digoleki kuwi keunggulane nggo napa? Sejarahe. Ha iya. Coba aku takon oleh ra. Takon karo? Bukit sih. Ento. Keunggulane Pak Seno ki apa? Aja. Lah piye to? Waisen aku. Aku Kan ora maca. takon lho peneliti kok. Peneliti kuwi bebas dan objektif. Rasa melu kowe SDM-mu rendah, rasa melu. Ngapa lah aku gerarek ngomong apa? Ya takono. Nah, Bukit sih. Perkenankan kula ajeng tanglet ajeng nyuwun pirsa nggih. Nggih Bukit sih. Napa wonten mriki mengke mboten ketingalipun ketingal kalih kameranipun. Bukit sih iki piyai saka manca negara. Niki mriki mawon Bukit sih. Meneliti wayang. Berapa harganya satu orang bisa sampai berapa? Menawi wayang menika saged ngantos swidak. $60.000. $60. $60. $60. Nggih. Wah. Lah yo mengko nek 800.000. Wah luar biasa. Tah engko nek 800. Nek 800.000 mengko sing nonton mung 5. Iki parkir 5.000 wae kadang do memeng. Parkir 5.000 mundake 10.000 pada ngemau. Ini biar jadi tontonan rakyat gitu aja. Nanti Iya, yang bayar betul. biar YouTube. Nah, itu luar biasanya Indonesia. Wah, Ini iya. penahan untuk rakyat. Yes. Luar biasanya Luar biasa. itu. Ngalamat ngopo? Yo ngalamat biasanya limbukan toy metu peng pendo. Metu peng pendo iki gesel. Ya ora apa-apa, ya rasa dirasake. Ya 1 2 3. Dadi, yo sapa sik apa bareng? Bareng lah, Ya, bareng yo. Yo, Ora petekelan lho. Heeh. betekelan yo apa meneh? Yo. Kowe aja ngawur kuwi Mbak Wayu kuwi kowe rung do melu aku, dhek wis melu aku. Nggih. Senior iki berarti nih. Termasuk senior, mula aja kurang ajar. Nggih, Mbak Wahyu, ampun nggih. Kowe iki Kalau saiki wis ra melu nih, berarti kenapa nih? adeke wis sibuk mulang nang SMKI. Oh, wis dadi guru Wis, ya. Nek ora malam Minggu wis ra iso nyindir. Ora sae mergane cok dicowok dalange dadi ra melu. Oh iya. Masa tenan to aku ora ning aku percaya Pak Seno wae. Percaya Ora aku ro, percaya. Pak. Iya. Ya percaya wae ra apa-apa. Percaya aku. Aku nek percaya sesuk ditambahi. Aja Ya. kuwatir. Iya. Nggih Pak, niki untuk apa ngendi iki jenenge nih? Sardono Harjo. Iki mau aku ya ketemu dinae kembang barang aku karo Karang Taruna kene. Oh, luar biasa nggih. Nah, wong kene iki ternyata iki menginspirasi. kembange. Oh iya ya, padake. Wes, selamat Sangar ya. toh, Iya. padahal aku rawi sudah. Heeh. Nih memang mereka semua cinta budaya, selain cinta budaya mereka yo seneng berbakti sosial. Oh. Ono jenenge Karang Taruna kene iki sing penting yakin, hashtag sing penting yakin carine ngono. Oh. Ya ra, sapa ngendi iki Karang Tarunane. Oh, nggih. Mantap. Jadi mereka juga melakukan bakti-bakti sosial jenenge Jumat Sejuk ngono kuwi Pak. Jadi mereka juga ngumpul-ngumpul ke dana engko dinggo orang yatim, anak yatim, dinggo orang-orang yang membutuhkan. Cah-cah nom-nom padahal ya. Iya, dhek cah sing Karang Taruna ki padha ngefan karo kowe mula kowe nganti dinai kembang. Oh Iya, Ki sing ngoten, bapak-bapak perangkat yo nyediani kembang. Oh, kembang apa? Dinggo tati ning sesuk diwur-wurke. Wah, ngerti aku. Kembang kae to 7 rupa. Oh, kok karo dalange kok santai wae. Dadi loro, aku karo Pak Seno sing dikeki. Oh, Ya ora, aku ora direncanake kok. Kowe sing Ya ora ngerti ya. Iki arep dong ngopo tak adus bareng. Apa piye to? Kembang iki ngopo diwur-wurke dinggo apa? Tinggo adus. Dinggo adus kembang. Iya. Oh, sekarang yo medi-medi kuwi mau kok. Mau Karang Taruna nyuwun lagu ra? Nyuwun ora nyuwun lagu, mau wis dadi siji mau kok. Dadi siji wae karo kembang rawene. Oh ya, ya. Saiki gentenan Mbak Ayu, ya. Ayo, oh bajing loncat wong nggih. Mau panyunan saka Pak Tumiyono. Ya, wah jan. Iki lagi lagi Ayo Mbak Ayu. seneng nonton streaming no. Oh iya, ora apa-apa. Ayo nyambut gawe. Lingguh nang kono. Kuwi ya tunggale kuwi ledeng kuwi karo aku. Ayo. Apa? Ledeng. Ledeng. Ya ledeng matane. Ledeng iki rak kali. Ledeng.
Nggih, sugeng dalu. Kudu adu hormat karo bintang tamu Oh aja iya, hormat. Hormate ya ora ngene banget. Lah piye? Ya ngene. Ngono lho. Ngene. Lampah dodok. Ya kurang dodok nek lampah dodok. Lah piye nek dodok? Aku ora iso ndodok Ya contoni. Ora iso. Aja, wis aja. Tatin. Lah ngapa? Nek ndodok muni kabeh kowe. Muni apa? Ora ya. Kok kaya Mas Jumadi kowe. Angine metu kabeh. Lah iya mau jogetmu krungu kula, Pak. Ngono piye? Kok kok. Kok padake kodhok. Ngempit kodhok. Udah kodhok ya. Apa? Balon. Panuwunan saka Pak Tumiyono, Mbak Ayu. Ya diaturake bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Sesuk ya ditimbali neng jugrune neng Klaten kono. Oh iya. Mangga. Nggih, Bawa. Nganggo gunung. Ya. Gunung. Iki mau lorong apa ning ngadeg ning kene? Oh ya tak Ya, linggo tak kene. linggo. Senteng aku nek kon linggo. Ngewu-ewu pemandangan. Nah. Wis neng kono cingkara bola-bola umpata. Kupala. Gupala kayangan. Iya. Ya kurang gede sing siji. Ha iki wis Nah wangon aku nek kuwi wangon gupala. Lah yang siji iki apa aja ngedek? Oh iki Lho, gupala aku kan gupaline. nyanyi. Ya, Apa kuwi dadi apa kuwi? Aku Hah? cutik. Iki lho, apa jenenge? Cutike. Cutik, Ya cutik. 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 Kabangkur. Gunung Gunung Semadang ketunjang. sa. Iki kudune S2 iki dadi kaya Buketsi kae lho, Buketsi pemerhati wayang lho. Oh iya ya. Peneliti wayang. Kudune ya. Kudune. Aku ya peneliti kok mbiyane. Kowe sesuk dokter munggah doktor sekolah doktor S3. Baru ki profesor. Amin. Kaya Bukit si Getsi Emerson kae Emerson. pemerhati wayang, dalang sapa-sapa ditonton, digoleki kuwi keunggulane nggo napa. Sejarahe. Ha iya. Coba aku takon oleh ra. Takon karo? Bukit si. Ento. Keunggulane Pak Seno ki apa? Aja. Lah piye to? Waisen aku. Aku Kan ora tak maca. takon lho peneliti kok. Peneliti kuwi bebas Rasa dan melu-melu. objektif. Rasa melu kowe SDM-mu rendah, rasa melu-melu. Ngapa lah aku gerarek ngomong apa? Ya takono. Nah, Bukit si. Perkenankan kula ajeng tanglet ajeng nyuwun pirsa nggih. Nggih Bukit si. Sini Napa aja. wonten mriki mengke mboten ketingalipun ketingal kalih kameranipun. Buketsi iki piyai saka manca negara. Niki mah mriki mawon Bukit si. Meneliti wayang. Ya. Halo Bukit si. Halo Mbak Elisa. Wah, kok kenal aku sih? Aku kan jadi malu. Nggih, Buketsi. Ya Bukit si kesini untuk meneliti Pak Seno. Betul. Oh, kenapa diteliti? Kenapa? Yang menarik apanya? Karena streamingnya luar biasa. Oh, Penonton kata sangat kata ingkang sangat. mirsani. Wow! Kok yang geleleng, waduh langsung geleleng, langsung udut. Wah wes belangkone ra sedeng, dase saya gede. Dasmu. Oh, karena penontonnya yang banyak ya. Kata niki Nggih. pinten puluhan, pinten ribuan. Ribuan, pinten nggih. puluhan, nggih. Ribuan Kata untuk sangat penonton streaming aja kalih Seben- doso apa? 20.000. Kalih doso ewu. Nggih. Nggih, menawi wonten Amerika nggih, Mbak. Nggih. Menawi pamirsa wayang menika wonten karcis tiket masuk. Oh, ada tiket masuk. Nah, cobi umpami HTM. niki priyanton setunggal tiket masuk Iya, karcis dikasih masuk. HTM Nggih. ya. Mbak Lembu
Gini menika wah luar biasa mangke. Bisa akeh, Saben Bang. dalu, saben Nggih. tiket karcis masuk wonten miliaran. Wah. Kalau di negaranya Bukit Sisana Nggih. disuruh bayar ya. Nggih. Berapa harganya satu orang bisa sampai berapa? Menawi wayang menika saged ngantos swidak. Sewidak kewu, $60. Swidak dolar. sewidak dolar. Nggih. Wah. Lah yo Tetes mengko nek sewidak 800.000. wah luar biasa. Tangko nek Cek 800. Nek 800.000 mengko sing nonton mung 5. Iki parkir 5.000 wae kadang do memeng. Parkir 5.000 mundake 10.000 pada ngemau. Ini biar jadi tontonan rakyat gitu aja. Nanti Iya, yang bayar betul. biar YouTube. Nah, itu luar biasanya Indonesia. Wah, Ini iya. penaan untuk rakyat. Yes. Luar biasanya Luar biasa. itu. Kalau di Amerika ya radi elit wonten teater-teater. Jadi elit ya. Di gedung gitu ya. di gedung. Tapi di kalau di outdoor. sini kan wah rakyatnya Rakyat semua saged boleh mirsani nonton. sedaya. Yo, semua Iya. kalangan. Bapak-bapak ingkang wonten Sarutono Harjo ingkang nyesponsori Nggih. ning rakyatipun gratis. Niku luar biasa. Ya. Jadi yang diteliti itu ya Bukit sih. Nggih. Oh, ya. Karena apa begitu banyak sekali penonton setiap malam streaming. Ini Padahal tetap setiap malam ya. banyak sekali. Lakone yo podo wae yo, penontonnya yo akeh yo. Heran kula iki. Loh, justru kuwi sing angel. Ya, Justru ya. itu sing angel. Nek lakone beda, penonton antusias engko ceritane piye. Ning aku lakone padha wae penonton yo akeh kok. Iya. Nah, itu yang sulit di situ itu. Oh, kuwi Meskipun bakat. penonton iso bedhek engko Bagong lucune ngene-ngene. Iki kudu tak pikir aku kudu ganti kelucuane piye. Walaupun dengan lakon yang sama tapi pasti berbeda suguhannya. Wah, gleleng tenan dalangnya. Dalang cerdas pada ake yo. Terus apa lagi Bu yang menonjol dari Pak Seno ini? Kalau dibandingkan banyak dalang-dalang senior lain ini. Terus terang nggih, Mbak. Nggih. Kula nembe niki. Terus Oh. dereng saged Menganalisis. dereng patos Ngertos. mangertos. Oh, menika nembe wiwit. Oh, nembe wiwit Dados, nggih. menika. Dereng nggih, cobi mangke nggih. Kalau Ibu udah meneliti dalang-dalang Indonesia sejak kapan? Sejak tahun 1991. 91 sampai sekarang 2019. sampai Tepuk tangan untuk Bukit sih. Luar biasa dan Pak Seno disejajarkan dengan dalang-dalang keren gitu loh. Kok iso yo? Kok iso dapurmu ki lho di padake karo wong-wong dalang-dalang yang beken-beken ngono lho. Iya. Senior-senior ngono lho. Iya. Iya. Kelejanipun wonten hadiah kagem Pak Seno. Oh, wonten hadiah napa Nggih, niku sekedap Bukit sih? nggih. Oh ya siap. Buku. Oh nggih matur nuwun. Sak menika mawon Bukit sih kula tampi. Ya. Hadiah buku nggo aku kan dhek ngerti aku gemar membaca. Tenane. Penggemar membaca tapi kacamatane wingi wis tiba ning laut. Tuku sik kacamatamu. Kacanatane. Mriki Bu mboten napa-napa nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, tepuk tangan dulu buat Bukit sih. Ya, pembaharuan wayang untuk penonton terkini gaya pakliran garap semalam. Oh iya, sajian dramatiki Purbo Asmara oleh Catherine Anne Emerson. Oh iya. Bahasa Inggris ke bahasa Indonesia oleh Wikan Satriati Yayasan Lontar dan Rudi Wiratama UGM. Wah, seneng ya. Yo. Dasare aku yo ngefan karo Mas Nah, Purbo. toh sing Iya. didelok mau gambar-gambare. Wis yakin aku. Sak delok ana fotoku ora. Panjenengan janipun bolo napa musuh? Nggih kula nggih sok bolo sok musuh delok wayahe nggih. Bukit sih berarti udah lama belajar Jawa. Belajar Jawa sejak 2004. Oh 2004 ya. Panjenengan saking pundi kok logatipun benten? Log. Ngendang. Wah saged ngendang barang. Wes ngeri tenan. Segede. Kula logate benten soale niki uteke rada aneh ya. Dadi rada sengklek. Saking pundi, Mbak? Sengklek woman. Menika blasteran.
Nggih. Blasteran. Bapakipun kepok, mbokipun kluthuk. Ya, wangsane gedang-gedangan. Sing penting manis ya. Nggih, matur sembah nuwun Bu Matur Ketsi. sembah nuwun, Bu Sami-sami. Nggih. Sami-sami. Apa Bu Kitsi suruh nembang dikit gitu loh, Pak? Ojo nembang, Bu Ketsi itu pinternya anu. Ngendang. Ngendang. Wah, Iya. boleh sedikit Bu ngendang. Apa biasanya bagusnya? Jineman atau apa? Jineman mawon. nggih. Jineman apa, Bu? Nggih, jineman apa ular kambang? Ular Ya. kambang. Mbak Ayu sing nyekar jineman. Siap. Bajing lucati dipedhot sedela. Ya. Monggo teruske meneh. Monggo Bu Ketsi men. Ya, biayi luar negeri we kersa ngendang. Monggo. Nah, ngandera ning gambarku to, Sa. Ndih, halaman piro? Kaca nomor piro? Ndelok tak 492. Waduh, oh udu Sa, raine Malik. Balik napa? Malik kirik. Olah tungkal gerik. Oh iya, mangga. Iya, yuk. Jarwa netra narendrayat sanga langka jan nyenengke tenan kok. Ya, terampil ya, Mak. Neno. Ya.
Tepuk tangan luar kagem biasa. Bu Ketsi. Tepuk tangan untuk Bu Ketsi Emerson. Luar biasa. Matur sembah nuwun Mbak Ketsi. Ya paringanipun buku, iso tambah wawasan. Waduh. Tambah ngelmu no. Matur sembah nuwun. Wis ora mokal wong garwane we pengrawit handal Pak Wakidi. Ya matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Wis paring tambahan ngelmu awake dhewe. Ayo teruske yuk ayo iki tambahan lelagon ana meneh saka para dukuh yang di tribun VIP. Gedung baru lantai O di minta lagu Liwung. Ya. Dukuhe kok do seneng Liwung to iki. Ya ora apa-apa. Elisa tanda tangan dukuh Sardonoarjo. Nggih, mengko diaturake. Wo kaya apa sik ning dhuwur kaya apa? Iya. Kaya konser Pak nganggo lampu parang lho ngene iki. Ora nganggo lampu kae. Enek carane penonton bal-balan malah sing murah dhewe kan. Ya. Ayo yuk di anu apa jenenge di Bawane diteruske. Heeh, iki kagem Pak Tumiyono engko ndak gelo. Ya, monggo. Mbak Kerci lenggah rumiyin. Ya, ngono ya. Gunung Semadang ketunjang Talaga Sekawayana Terang kicik di tengah gua Dunungna ulah pundung tu disungkururan sungkan tadi teyan tarim tarim tarima ragawayana ngancik ngancik di negara ti Sunda. Ya, mangga. Diaturake. Ya. Ya. Joget. Ya. Ayo. Piye? Joget dengan Joget. tamu ora joget ki piye? Joget sa, ayo sa. Ya. Bentar. Ya. Yo, golek keringat. Awas lho Pak, cekelan kok nek tiba. Tiba lorong kok. Wis iki le petekelen kuwi lho. Apa? Petekelan. Petekelan. Dakilen. Petakilan. Pedekelen ki. Ora ngerti jenenge kok sikile pedekelen. Iya, ya ben tak apa-apa. Ya, mangga. Bajing loro loncat. Loro iki wetengane kuwi. Oh. Ya. Bajing loncat
Rebabe. Matur suwun Mbak Ayu, ya kepareng ngaturake bajing loncat. Ayo liwunge dienggo penutup, ya. Elisa karo Tatin wong loro, ya. Liwunge pamundutan saka para dukuh-dukuh. Kembang rawene ra sida berarti ne. Mengko gara-gara iso ana kembang rawe. Siap, oke. Ya. Wong sesi gojeke ronggon iki limbukan karo gara-gara. Ya, ayo diaturake. Mangga dadi liwung atiku. Ya. Wis ben di nyanyekke Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Bar iki kowe ngaso, engko terus limbuka gara-gara pentas meneh. Ya. Tekan gara-gara napa? Ha iya no. Anggepe kaya bintang tamu profesional iki. Lho jarene pengganti Mimin Apri. Mimin, ayo kowe dadi lanang sik. Terus matak Jawa. Ya. Monggo. Ngalamat iki, ngalamat. Dadi ngalamat napa? Ya ngalamat, biasane limbukan tok metu ping pendo. Metu ping pindho gesel. Ya ora apa-apa, ya rasa dirasake. Ya 1 2 3. Dadi, yo sapa sik apa bareng? Bareng lah, bareng. Bareng ya. Yo. Ora petekelan lho. Heeh. Petekelan yo apa meneh? Yo. Dadi Joget nganggo tatanan rawatan nubruk rene. Ya kowe sing mepet-mepeti awakmu gegedeno. Lah aku senang kene lho, senang pinggir lho. Kowe mau yo ning kene, ning kono, ning kene. Aja melu-melu aku. Kuwi malah justru Elisa totalitas. Iya. Kuwi ben nguasan panggung. Aku iki joget lagune kaya ngene kok ming kaya mentok mlaku anggere mandeg ming nelek. Kaya mentok apa? Mentok mlaku anggere mandeg ming nelek mandeg tek cerot. Lah aku pas coba tak dili ana cerete ora. Wah, saru yo nek nang kene. Yo, ayo sing semangat to yo karo nggo nyusul. Lah iki nek junjung awake ya penak wae enteng lah aku. Asalahe kowe awake gedene lho, ora kabeh sing penari lemu-lemu yo akeh, semangatmu kurang membara.
Ya aku ra iso kaya kowe ra iso aku. Ya engko disuda bayare ya, Pak. Nah, mesti ya. Sudane niki tak gawa aku lho. Wes kali aku. Kok tak tambahi sak lho sik Apa pirang-pirang. Wuh, itu punya aku ya, Pak. Heeh, iki. Mau akeh aku. Ya sekon apaan? Pelit Yo. kok cenen dasare pelit. Yo. Kan di mau. Kari dhewe. Sabda Pandita Durna. Ya guys. Dorno. Ya. Sabda Pandita Ratu. Hei nyanyi woi. Saiki cendol dawet barang mlebu nggon wayang ya. Ya ora apa-apa. Kempol cawet. Cendol dawet. Apa baleni padahal? Cendol dawet. Apa duduk? Ora cendol dawet. Duduk. Kupingmu sing do soak. Duduk. Ora muni dawet ya. Duduk dawet mau cawet. Kowe ya padha ra entuk omong ngono ki ra entuk saru. Aku mau ngomong ke sing dia ngomong ke dalange. Ya rasa ditirokke wira bener kok. Omblosoke dalange. Ora masuk iki dalang Sing sing. bener dawet ora kuwi. Dawet. Cendol dawet. Dawet ki sing ireng kae lho dawet. Duwet. Duwet ki sing nggo mbayar ki duwet. Duwit. Duwit ki sing nyanyi lanang wedok kuwi duwit. Duwet. Duwit ki sing nggo renang kae duwet. Cawet. Ah, wis. Ya beda adoh duet karo cawet. Nek Lisa wani aku ora wani. Lisa radong kok. Aku dong dadi aku terima meneng wae. Ya, mangga. Yo. Sar. Sabda Pandita. Ya. Dadi pancene. Gak nek kono jembar kaya rene-rene lho. Ya aku pengen mendekatimu. Nek ndase iki kepidak piye? Sopo Mas Wahyu? Heeh. Aja mesakake. Ya mulane aja rene-rene. Oh iya. Kowe kono wae. Oh, jembare semono ya isih kurang nggone. Iya. Iki cicilane lenjuk kene. Pececelan nih, matane nek pececelan. Lah ya. Mencicil. Pecicil. Nek mencicil iki mata. Ya Nek iya. pecicilan kuwi gerakan. Oh, Ya ora iso ya saya. pecicilan nih matane to. Ha iya. Ayo kaya matamu nang ngene iki lho. Matamu kuwi. Nang ngene iki jenenge pecicilan. Iki mencicil. Oh beda meneh. Ya rasane nesu-nesu. Lah kowe nek bagalak iki. ya ben, kowe nek aku matamu Ora bareng ya. ora mareng. Bandingalanmu. Nek karo Waduh. iki oleh Paningalanmu. mripate ngono bae. Yo. Ya, mangga. Sabda, ya. Sabda Pandita Ratu.
Aduh, mumet sirahku. Iya. Wis kono nek anu wis bali nang gone dhewe kono. Sing kon aku mau urung sida. Ya kono jaluk aku wis oleh iki ya. Didum lho karo kancane ora dipek kabeh. Beres. Woi iki barang ya. Waduh. Beres. Woi iki barang Beres. Dina iki? Oh ora ono. Oh alah. Iya. Wong kok bebase kaya ngono ya. Iya, ya pancen ngono kuwi ciri khase. Ya, diteruske dhisik. Ceritane mak iya, engko ndak mandeg dalan no. Kinandita pusa uyon Ayung yon Long-long indriya mangu-mangu mangungkung kanduhan limang
tanpa kanen yen tan tuluso hamangku sang dia utama nalendra muda ya jagat pangestu ngkara wayah Bathara jagat ila dalah kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra biar padhang trawangan penggaliku bareng aku nyumurupi marang sowane putuku Bratasena kelawan putuku si Permadi paran Padhararja nggir Bratasena anduk berkah pamujine Matswapati kakekku sowanku niring Sambikala aku ngaturake basaku katura ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat Permadi putuku nggir cah bagus Padhararja sak praptanira tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Eyang tampan ana kula pendhingga jimat paripe dayan ana ing kasantosan Kakang Semar Padhararja wilujeng sinuwun niring Sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya Kakang Semar ndak tampa ora liwat prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Bratasena Matswapati kakekku apa Permadi kula wonten timbalaning ngadawu apa ta sababe dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun Hyang ing Wirata sakbubare ya kuwi nalika putuku si Kunthi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina banjur karemake ana ing kutha Pramanakati ana ing bali Sigala-gala nalika semana kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing bali Gala-gala bebasan pepes bayu kang tapis kaya iso ora ana pangarep-arep tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita angulari menyang endi dununging para Pandhawa dene bejane sira putu-putu kalising Sambikala lan apa ta sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata ger jumbo kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Singa singaning Nalendra kuwi ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati ya wewatakane ya anggone minangka dada pangayomaning para kawula sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding mula wewatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh sira ngerti lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti kepraboning Si Destarata ya sabab saka praduling Patih Suman ing ngandhakake yen to para Pandhawa wis tekaning pati wekasan Destarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone Si Destarata mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine aku ora kepengin
nyumurupi marang turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga padha regejegan mung rebut kamukten negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha rejegegan merga mung rebut negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan, sun paringi bebungah. Ora usah dadak ngucik keprabone Ngastina, nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda nanging sarana bebodra dhewe, aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Ya. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung, mongko gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa. Kinarya liru, kinarya ijoling negara Ngastina, wana marta kuwi mau babatana. Sawise sira babati, nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh. Aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tan wurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan. Kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem, ayem, urip, matsinamadan, Pandhawa mukti, Kurawane ya mukti. Kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka, Bratasena. Bremara remangos wamya ngambreng kati karunaning kaswase long lalu mangulati surya mangrang sang waya pancen yati hatiku mung bakal nanjihke karo Dastarata bapakku. Babagan negara Ngastina ora niat njaluk, nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tati nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku. Mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining panca bakah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta dadi kukupaning Pandhawa. Bratasena ora bakal wegah mung nampa kang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blakasuta blak kotang terus terang. Peranganing kutha Gora karang pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani. Nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wanamarta. Ya wana ing kemrentani alas ingkang gawat kliwat wingit kepati. Sabab ujaring porake padha ngandhake aja mung jamak limrahing menungsa lumrah, nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wanamarta. Mula yen to sira wis nampa peparinge yangmu ing Wirata, Bratasena, alas kuwi babatana, resik ana. Monggo yen wis kelakon sira babati, sira bebodra wujud negara, kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa. Yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane Matswapati kakekku. Aku nyuwun pamit. Dina iki uga aku bakal babat Wanamarta. Sira nyuwun apa, Bratasena? Apa sira nyuwun wadyabala? Ora, aku ora butuh wadyabala. Kancaku ya mung Permadi. Merga sing bakal mukti ngawibawa ning Wanamarta aku sak sedulur. Yen to aku ngajak wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat. Padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa isa mukti nang Wanamarta merga saka pambiyantu ning wadyabala Wirata aku wegah. Isa ya saka aku, ora ya saka Bratasena. Apa kowe njaluk sangu Raja Brana Mas Picis?
gunane dienggo apa? Aku arep bakal mangkat babat ora ropian-ropian, ora seneng-seneng. Mula ora ana gunane ngakeni aku sangu Brajabrana. Wujuding Brana Picis paringe Matsumati kakekku. Malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan, ora turu. Durung rampung nggonku nglakoni prihatin, durung rampung nggonku babat Wonomarta. Wiladala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Wah, pengawak waja. Saiki kowe tak tanting kowe nyuwun apa? Yen Rajabrana ora nyuwun, Wadyabala ora ngeparengake, sira putuku Bratasena njaluk apa? Tak jaluk Matsumati kakekku. Wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sari. Cegah dahar kelawan Indra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wonomarta. Aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sari yen durung krungu kabar Pandhawa kelakon babat Wonomarta. Wiladal. Bratasena, Matsumati kakekku piye? Bojo sesanti Niskala. Pandungaku muga-muga lancar laku jantramu nggone babat Wonomarta. Ora nemu alangan sewiji apa, Kakang Semaraku titip Werkudara. Bratasena lan sak kadang-kadane nggone babat Wonomarta. Nggih, kula nyuwun pamit sinuwun. Kanjeng Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah umke srugatite merut layut sagung praratu kadanging pun Kakang Yayi ora nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedaton negara ing Wirata paran pawartane Yayi barep kakangku dawe Matsumati cetha ndak tampa
Nggone mbarep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Saptawarga pengajap nggenahke perkara negara Ngastina. Nanging kowe tak kabari yen to Dastarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom. Tegese Kurupati bakal gumanti kepraboning Dastarata bapakku. Nanging wanter timbalane Matswapati kakekku Pandhawa aja mesgo latine, aja kagol kogelan rasane. Merga pengajaping Matswapati kakekku aja nganti dadi daredah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Mula tumuli Matswapati kakekku paring dawuh karo aku. Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wonomarta wujud alas gung liwang-liwung. Dadi sarana ijole negara Ngastina. Mula bareng kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi. Yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina, luwih-luwih aku ngamuk ana ing negara Ngastina, bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula. Dene turasing Begawan Wiyasa teka rebut negara Ngastina, rebut kamukten ora apa jeneng jejemberi marang asmaning kang nurunake. Mula aku ndhisiki Purbawasisaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngendikaning Matswapati kakekku. Wonomarta tak tampa bakal tak babadi. Yen to barep kakangku tida-tida penggalihe. Babakan nggonku bakal babat Wonomarta ora usah padha melu-melu. Permadi rasa nyambut gawe, kowe rasah tumandang karya. Wonomarta tak babatane. Luwe-luwe kembar sing isih bocah. Aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa. Kelakon iki tak lakonane dhewe. Pandhawa mukti ya saka Bratasena, ora ya saka aku. Yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh. Tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naik kababar dadi pakarti. Nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wonomarta, wah aku nampa pidanane marep kakangku. Kadanging pun Kakang Yayi, semono gedhening rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu. Ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange. Pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira Yayi Bratasena. Mula babakan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun Kakang tumrap siadi. Barep kakangku sing dadi ijole wong tuaku, sing dadi ijole bapakku, donga pangestumu nyembuh marang kekuwataning Bratasena ning aku njaluk karo kowe. Iya Dimas piye? Kowe aja ado-ado karo laku ning Bratasena. Merga yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wonomarta, Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan siadi. Nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan Kakang Mas. Wah, aku titip nek kula Sedewa ya pinten tangsen. Aja nganti keblasuk jroning Wonomarta mundhak mengko nandhang kacintrakan wis tak lakonane babatane Wonomarta. Dimas sing ati-ati ya Yayi kadangipun Kakang.